Rungokno lagu ceritane nek negara Konoha. Saiki jaman edan, jaman ra karuan, sembarange larang kudu kuat kahanan. Golek kerja angel ngupet ngalor ngidul, ora ketrimo kerja le, ora kenal wong jero. Nyatane presiden bingung golekno kerja anake. Jaman saiki jaman edan korupsi, maling pitik dikepuki, nanging koruptor diajeni. Sembarangi ape dipajeki, ben pejabate iso tuku Ferrari, rakyate mung diakali, rakyate mung gigi jari, rakyate mung gigi jari. Iku cerita nang negara Konoha.